Halo lur, ketemu mana karo aku nang episode Kintul Ngumpul no Warunge Blontang. Lek sampean nyemak channel iki ket awal pasti ngerti. Lek episode iki wis tau tayang, tapi sepurane ya lur, kebusek iku videone. Nah, iki tak upload maneh. Tak tambahi sepil-sepil titik ceritane supaya sampean iso nyemak luwih enak ngono lho ceritane. Oke. Monggo lur disimak ceritane. Kintul Ngumpul no Warunge Blontang. Ngitung didik dirit. Jagane lek ana maneh ngono. Soale sing warep wis kaya ngono dadi saiki mari dirit-irit dilos maneh. Dadi ngetokno dhuwit lek terlalu bral-brol. Iki sing mburi doyong. Tapi wong mosok kurang akal. Jare aku biyen tau ngomong kantong iku suwal. Tapi lek akale cak blontang panjen akeh. Saiki marung barang. Kerupuk sak blek bukake jam 1 bengi tutupe jam 10 bengi. Dadi pendak bengi. Oleh Joko warung sampai ngantuk. Kebenduk sampai rambutnya entek ketatap meja. Ah, ini Wonder Blonde. Berubah lho jare penoleh ana Amsterdam kono celukane Wonder Blonde. Iya, tapi lek ndok Amsterdam. Lek ana Inggris kono, Nederland. Van de Blonde. Moson. Van de Blonde. Iya, digawe Van de ngono. Iya. Aku saiki bisnis. Oh, sing ngurusi bis Bali ku bener ta? Prasamu kondektur ta ya. Bisnis iku saiki dagang. Oh, dagang. Marung. Loh. Mosok gak ngerti. Lah tak lebone surat kabar. Oh iya aku macane. Sing gelek maca komik cek ero. Iya. Lah apa warung dilepono komik? Maca surat kabar nduk pojok sih. Iya nduk pojok dhewe. Iya, warung peok. Iya pancagake kurang siji kok kaya. Warung pojok. Warung pojok. Rame terus yo. Wong gegeran tok. Hah? Gegeran terus. Lho wong prauto kabeh mandek ngono kok. Mogok ta? Gak ngetap bensine. Kono. Yo andok. Lah lapo mogok nang ngarepe warungku. Maneh peno cek gelis kesuwur ya. Iya. Peno iku nggawe kaset titik lebokno nang amatir-amatir Blontang Marung dadi nggawe lagu dhewe. Iya. Lagu ciptaan peno dhewe. Wis sik buru iki ya tak lebokno nggone apertensi. Iya. Terus ya apa? Jenenge warunge apa? Oh, wis tak kei dhuwit gak dilebok-lebokno. Wis tak kei dhuwit gak dilebok-lebokno. Lho. Ojo kaget ngono iku walas-walese, Cak. Iya, antarane hukum karma. Aku yang menyadari. Lah iya. Karma. Lah iya. Dadi saiki ana sapa sing mrono perlu dilebokno surat kabar tawarga, Pak. Iya. Dadi riwayat sing wis kudu eling sampean. Iya, kudu menyadari. Maneh wong andok nang rone iku kudu mlebu wis kudu ninggal dhuwit dhisik separo. Ngono kok potong tek pira potong. Rumah samu opname ta ya, Pak. Iku gak nggone rumah sakit, kadek bayar separo iku. Lho, jare sering-sering pernah iku dibijuki arek-arek. Iya, kadang-kadang nek kanca dhewe wis ndablek kuwi. Sopo sing gelek rono sapa? Sapa maneh? Wirai. Hah? Wirai. Wirai ku lak bonmen. Oh, iya wong cedhek ya. Iya, gak apa-apa wis tak anggap wong rewang ngono ae. Wis biasa niku. Lah, dinis nduk pinggir warung penoko niku. Iya, jare saiki ya melok pemborong dekne. Borong apa iku? Borong gawe mbo ya. Nyambute gawe ado mangane nduk nggonku. Cuma masakane apa ae nggon niku? Lho macem-macem. Masak encit ono? Hah? Masak encit. Masak encit? Iya. Ono maneh. Iku ya apa lek carane masak encit iki? Lho. Ngulek sambel ya bareng ngicaki tikus. Anjo apa niku macem-macem. Masakne apa cit iku? Warungnya masih cilik serba ono, Cak. Iya, aku iki sego rames ono, rawon ono, sop ono. Oh, rames ya? Ono. Diramesi? Hah? Dadi diramesi. Sego rames iki gak diramesi. Sego uwek iki. Apa? Dikremesi lho, sego rames. Wah, rames iku macem-macem, ya ono tempe, ono daging. Oh, ngono iya. lho.
Dagingnya yo ndelok-ndelok. Daging apa ae? Ya, macem-macem, kadang-kadang dagingnya gajah. Tapi gak apa-apa Cak. Enggak apa-apa wong sing penting lah income. Iya. Uang masuk. Hah? Uang masuk. Iya, nek wong metu lah outside. Sing penting lah uang masuk. Income ya. Lah terus aku nurut arek-arek iki lho. Iya. Terus langganane pokoke akeh. Iya. Iku ngladeni wong, Kon. Apa? Ngladeni wong. Iya, kadang-kadang ya hansip. Lho. Kang ono arek cilik-cilik iku ono langganan barang. Iya, kadang-kadang arek cilik barang. Nek arek cilik gak merupakan dipencuk. Oh. Ditakir. Kon sakno selamatan 8 dino ya. Wah, kon iki wah. Kombine apa ae es ono? Es ono, es setrup ono. Anu, sidik si es. Hah? Aduh patolase es. Wah, kon iki wah, kon iki. Gak ono sidik es gak ono kono. Sidik lak bolo dhewe. Dadi sak kantor mbak awak dhewe. Sak kantor iya. Ya apa elek sih? Ya elek penuh timbang sidik. Iya wong kono diramut aku gak diramut. Iya. Lah pernah iku salah kaitane lah nang bos kaitan wis ngono dadi bos iku. Iya. Kabeh ku yo nggo rezeki dhewe. Tapi iki karinotoi. Nah, karinotoi lek panjenengan iki lancar peno mesti diangkat maneh. Iya, Mang. Ya diangkat tangsal gak diintepno ngono gak apa-apa. Tapi diramut maneh. Ya wis mudah-mudahan. Cara kucing dibuak ngono. Sik dia. Upamane kucing. Iya, upamane kucing. Iya bener. Terus dadi aku ya anu, apa? Ngedoli wong ya tak perkirakno ya an. Iya. Nek satu iso siji dhewe, sembarang tak layani. Lho kok siji apa? Lah saiki nek 250 bare 100 tak siji ta ngedoli sego iki. Iya. Ngene lho. Lek kanca piro lek kanca? Nek kanca ndelok-ndelok. Kanca iki gawe celana tak gawe sarung ngene lho. Wong andol lah saenake ta bangke sarung bangke celana. Biasa nek sarunge njaluk murah ngono lho. Mosok gak ngerti kono. Nek celanane wis rada bonapit lah ngono ta. Apa mau gak ada sepatuan siji dhewe? Siji dhewe. Iya, lek apa mau gundulan. Gundulan wis gak perlu tak kei sego, tak kei permen ae. Ya sing gundulan iku golek gak bayar, kok. Kon seneng nek ana kanca teko rae. Tapi daftar makanan lah ana kono. Macem-macem sate bareng ngono. Suwike. Hah? Suwike. Teko anu iki sih. Kodhok. Teko kodhok. Iya. Ono, teko kodhok ono. Ojo teko kodhok, teko trenggeling ngono ae. Suwike ya teko kodhok lho. Ayo, artine kodhok kelak akeh macam kintel-kintel. Kintel mosok masuk. Iku ndelok-ndelok. Nek sing mangan mendem doyan kintel iki. Tapi foto peno gedekno dalan ngarep, trimano dodol kintel, Pak. Lek peno nduk ngarep digedekno koyo dodol kintel. Iya, Pak Dede. Panjenengan kudu duwe publikasi banyak. Iya. Sik buru iki tak gawane arek wedok supaya ana daya penari. Iya. Nggawa aku arek teko luar kota. Arek Trenggalek loro ngene. Kayak kembang-kembangan. Nek kene rong dina mati karo. Sumpah. Kayak daya tarik ya kepaten. Hawane panas deh gak kuat. Iya perobaan ya. Kono kan pegunungan ya. Wis saiki gak perlu kakean pengeluaran wis depen dhewe pokoke sopan santun guyang-guyu. Dadi masih gak ono wong tuku peno iki belajar mringis lho. Meneng-meneng nggo kaca mringis. Engko lak ketara sing ndi sing gendeng lak ya. Mringis ae. Saiki ana masakan Podomoro iku laksanane bab Podomoro iku akeh wong seneng ya. Apa masakno apa padha? Ya sembarang. Ana daging moro wis dadekno siji. Iya. Terus ana brambang moro suleten sedep-sedep. Kadang-kadang ya ana wong pesen sampah iki ya ana. Kabeh dimasak ya apa kene. Lho lah ya. Terus bagian keungangane sapa lak kudu ana keuangan. Tato dhewe aku lak gawe cetekan ya apa jenenge? Komputer. Iya komputer. Iya. Ya itu. Iya. Ben tak tukokne ku oleh rezekimu gak ono nganduk. Lah apane sing tak pijet to gak ono totalan. Repot lah. Ngene lho. Amri larise ngarep ke ana warung blontang dengan urut sekali. Dadi ambek ngurut pisan. Ngono lho dadi kok wong. Ya tambahno tusuk jari cek tambah tua. Iku lak male pijet kabeh lah.
Gak apa-apa lak ana loro. Sing penting ana Lah income. saiki pamane ana wong loro situk mangan situk pijet. Sing kondisine sing ndi? Iki kudu Iya, Reh. kudu mburu dhuwit lho sampean. Iya pancene. Ayo tak badhe saiki urut karo sing mangan kondisine sing ndi? Atuh sing urut didhisikno. Sing urut didhisikno. Lah sing mangan lek ngenteni. Lho engko kenteni urut cek mangan maneh. Ngurute ya wetenge ae dipletet. Dadi mangan cek akeh ngono. Ah kok niku. Ya gak iso digaru-garu lho, nek garis pemisah lho. Loh. Wah, Waduh, kon tak peseni helder lah apa kon gawane beldok ngene. Wah, iki gak kereng blas iki lho. Ngopo rek? Waduh. Lambene kaya kura. repot anggere kepethuk kutrik iki repot. Gak. Guyon. Iya wis lumrah wong Iya. urip iku kan kudu guyon. Lah nek mangkelan Lho. iku gak wis tuwa. Ya lek guyon lek maton gak apa-apa guyon maton itu kan gak apa-apa. Iya. Saiki ngene aku metu blontang ambek awakmu iki lho. Jange tak hormati. Kon iki Tak temen. jamangan. Kon iki temen ta. Lho iya kok balik-balik mangan nang warungmu iku bosen. Kok sing dodol kempro ngene. Lho pancene kempro itu teko gurune kok. Nek kempro tambah lari seri. Pesugihan ngono ta? Iya. Ojo menjaga kebersihan. Sementara ambek tolo iki ganduk nang warung peno. Lah, Lah iya. golek rumah makan. Man warung liyane peno, man warung liyane gelem. Ya gelem. Pokoke ini iki nih ya Iya. apa iki. Lho. Duit ta? Iya. Lho aku. Kon iki temen ta. Iya. Ojo sampai mari mangan dadi perkara ya. Enggak. Lho aku rek. Wah, aku iki ya percaya ya. Kok iki gak keberatan ta? Enggak. Aku iki mborke rek piro ae. Iya. Tahu arek swidak ya tak bayar izin. Lho. Kon itu mosok. Lho ora blak. Oleh rezeki. Blater iki. Lek gak ono. Nek anu ya kententang rek kono sing mborke aku ngono. Lah ya iki sing gak enak teko kene. Ayo Tapi makan gak- ya. Mangan, iya. Ah. Manang ndi? Peno iso mangan ta? Hah? Iso mangan. Umur piro gak iso mangan? Lho gak ono bae untune Lah, loro. mbok menawa engko atik ndulang dhisik lah malih dadi resiko. Gendeng tak karek dudulan. Wong atase mangan lah. Lah tuk napa tak pangane? Ayo apa sih sing tak pangan? Ya sego. Lah iya wong atase sego. Lah. Piro kekuatane sego? Lantang ae. Ngene lho, Dang. Pokoknya gak bayar nyesek deh. Seje. Kece. Mangan nang warung ambek mangan nang rumah makan. Peno nek mangan nang rumah makan ki apa sih? Yo mangan biasa. Meja didep. Heeh, Lungguh lungguh kursi. Terus dipangan. Terus dipangan. Iya. Lho alah. Weteng peno nek nekuk, Heeh. iku oleh gak iso akeh. Iya gak ono. Ndingkluk kok. Carane njajeri ae wong ngandok, peno nok mburine wong ngandok iku mang. Lah. Jagani mbok menawa sing ngandok mang nyendok, luput oleh ngemplok, caplok ndek. Ambek melet tapi. Iya, ndok apa ngenteni mrujute wong. Oh, jagane nek mrucut. Heeh. Ya nek mangan lah nek rokokan. Caplok. Mrucut gus gosong kene. Kok. Kon niku ya apa kon? Ri, wong tuwek ri kok gitu. Lah iya ya apa le nggodha wong iki. Nek ngenyah, ya ro ngenyah ta? Ngenyah. Ngenyah seger. ta? Ngecapi Oh, ngecapi. mulu Ngecapi, iki dah. ngecapi. Nyaplok. Iya. Pada umumnya peno iku nek sak sendok ngono pirang kecapan? Nih sak sendok. Iya. Ya rong kecapan cukup. Loh. Delok gembuke sego lho. Waduh. Lah nek wis encer mosok dikecapi terus. Wah, kon iki. Aku iki mantajen kaya apa kon? Keliru ta? Iya apa? Waduh, nek sak sendok rong kecapan iku nyiksa weteng Peteng, peno. kurang halus. Sak sendok 40 kecapan. Nek wis lembut dilek. Dadi sak sendok. Awak sehat 40 kecapan. Lah nek rong sendok. 80 kecapan. Nek sepiring lak sedina sewengi. Iki mangan tak endekos. Wah, lah iku gak ngerti peraturan iki apa ya. Lah, cara risane wareg maneh. Ya. Mangan sak sendok, diombeni sak gelas. Nah, iku peraturan iku. Oh. Wah, Apik. segone titik ngombene akeh, tambah cairan. Dadi sak sendok, Ngombene sak Sak gelas. gelas. nek rong sendok, Rong gelas. atau ndi sak sendok banyune sak drim. Buyar blendingen wis. Wah, kene iki. Lho, lah nek kuat Ya apa katek cairan barang. Ri, wis perkara mangan cek diatur kono bad dipangan, bad diusup-usupno nang urunge.
Sing penting ngajak mangan ngono lho. Lah iya diatur dhisik ta. Wong atase mangan ae. Gak ngene diatur mangane ya. Ya apa? Iki lek mangan lak kesuwen, mergo untune akeh sing wis gak ono ta. Iya. Saiki cak blontang ya mangane dijungkir ya apa. Sikil dari ndukur yo enak. Yo piring di. Dadi nek ngono lebokno wong kelelep ae. Dadi banyune lak nuntek ta. Lapo mang dijungkir iku? Kena iku mosok kalah mbek lawa kalong iki. Ya apa? Kalong nek mangan jambu ngambek jungkel ngene. Iya soalnya lak wis latihan. Lah nek aku dijungkel ya nungkep aku. Di mana apa Ri, Pak? Ah, mangan rek. Mlebu restoran beleng. Wong telu. Iya. Kursine mek loro lho iki. Kursine mek loro. Oh, sing loro kon ambek aku, nglungguh kono. Iya. Lah kon jaga lawang. Aku dah? jaga lawang. Heeh. Jagane ono musuh teko. Wah, aku Mlebu wong telu wis. Mlebu telu Mlebu beleng. wong telu. Iya. Iya. Heeh. Babu diceluk. Keranjang jaluk. Gaya apa dah? Lah gawe nutupi kon iki kan. Lah apa jaluk keranjang iku? Yo njaluk bone iku lho lah. Oh, bukune. Bone panganan iku lho. Iya. Lah macem-macem lho. Nulis kono. dhewe. Butune kok dhewe ya. Kon biasae seneng sego apa? Kegulen. Aku rawon. Lah kon tang. Masih sego wadang lah arep ae. Sego golong mosok ono kene. Senengamu apa? Sego apa? Duduk wong slametan iki. Ya rames. Oh, sego rames. Mari mangan dulu. Iya. Mangan. Kok ngono gak rames iso buntut ae. Eh? Iso buntut. Buntut apa? Hah? Buntut apa? Buntute becak. Lah apa buntute becak iki? Sapi ta celeng ta. Lah kono masake apa lah? Apa buntute ulo cabe? Wah, kene. Awur. Ya buntute wedhus. Ya wedhus. Wah, mari mangan. Iya. Ngombene diatur. Ayo. Kon perlu ngombe apa lo? Susu ae. Nah, aku bir. Lah peno. Wis banyu adem ae. Lo kok banyak adem sih? Iya tahan lama wis. Ah, secara gengsi rek. Oh, wis kadek gansi-gansian wong telu ae kadek. Kon ngentekno gengsi kon. Kancane mburi ku akeh sing ndelok aja sampe isini-isino. Bir. Mari bir rokokan. Biasanya kon rokok apa? Kretek ae. Aku rokok putih. Lah peno. Ah penjalin. Kok iso penjalin iki lho? Iya. Gawe nambahi untu loro bareng ya apa? Ya rokok kabeh ngono Nek wis lho. mari mangan, mulene iki numpake diatur lho. Iya. Ya numpaki beratus. Ya mah bebek. Hah, aku biasa motor sedan. Lah peno. Hah? Peno numpak apa? Ya apa aku gandol perahu tuh ae apa? Ya yo gandolan ngono nek gak cukup. Kira total entek piro kira-kira? Hah? Entek piro kira-kira? Paling-paling nek wong telu paling-paling 10.000. 10.000. Iya. Lah iki ana dhuwit 2.000 karine tambah ono. Tambah ono, Tang. Iya. Aku mah ya gak enak bae. Pikiranku mesti gak enak. Pernah lah kate blonjo lah ono dhuwit sian. Lho nek ono ya ono. Nah iya. Kon seneng nek aku turun njaba. Ya, Aku seneng bojoku lan. ada aku kanca-kanca kuliah gak kaya iki kok. Sabar iki Nek kene. kon delakan iku sumai iki delok ndak kaya wong ambu-ambu. Kene saiki aku sing ngatur. Wah, wis. Ya turun sing kenal. Acarane sapare gagal. Saiki acara melok aku ae. Nanti. Nanti. Gogone sik. Iya. Apa? Golek iwak nang kali. Oh, golek iwak. Dadi Gogo. iya gak usah kakean pengeluaran. Heeh. Ya pernah nyemplung dhisik. Heeh. Tantene dhuwur. Iya, Ya. dino loro. Oleh iwak ta. Iya. Dadi aku nyemplung dime. Iya. Kan ngenteni njaba. Iya. Lah timbangane ngono, ae disetrum ae apa? Akeh wae sing mati, disetrum ae. Kartolo yang ngono kene. Lho, apa? Wis, nek peno gak gelem gogo iwak, kon peno gak gelem mudhun dhisik. Peno nang ndukur ae. Aku Iya. ndukur ya. Iya. Ya apa wis tuwa Iya. ya. Aku mbek tolo gogo iwak. Aku ki wae. Engko aku lewat lele tak unjalno ceklen. Cek. Tampan Tampanan. lele. Eh, Cekelen Cek. cek sing pinggire ndasi kok cek. Ya, tak unjalno. Lulut lele. Iya. Nek lulute lulut. Iya. Lah nek kepatil. Wong lele ku nek mati lho panas adem. Lah mana peno kalah mbek iwak. Hah? Masa kalah mbek iwak, nek peno dipatil-patilin dhewe. Apa sing tak gawe mati? Waduh, macam-macam. Wis gampang ri, lek perkara mangan aku sementara mangan nduk warung Cak Blontang ae wis gak ado-ado ya. Iya, dah. Rono ya. Iki kokut kok aku. Kokut. Wah, iku omong isih akeh ngono lho. Lho, ya apa sih kok niku? Eh? Wis suwe. Ngono Wis lho. suwe apa? Lho, mosok kok gak krungu apa? Kena landasan ngono warung iki. Nek landas, tapi oleh kerugian. Oleh kerugian biyen. Ah. Tapi wis entek.
Jare tanahe diganti nek Nusa Kambangan. Rencanane mberono. Nek gak salah mbek kon antarane iki. Wah kon niku. Wis ngene, perkara objek saiki rek wis aja ngrusuhi kanca. Iya. Pekono kurung marung dhewe ya. Rugi badhe PN lah peno nyambut gawe apa terserah. Oh biasa ya mliter ae. Yalah, penggawean. Loh, ngenyek iki. Penggawean cek senenge kon niku. Mliter iku piro hasile? Lho, nek negara kan mliter kapal terbang sapa? Iya. Mangkane kulitmu gila. Kon blitar-blitur ae. Lah peno iku gak tambah gila pindho. Wis timbangane nganggur kon. Ane, Meneh nang omahku. napa? Omahku blituren. Ya wis. Wis aja guyon rek, aku tak mulai rek. Wah, Iya, mulai mulai. jan wong. Wis pernah mbek aku ya kembang sentul ae. Heeh. Ono sing ngalor ngidul. Ya ya. Ayo. Ayo. Ceritane Basman ambek bojone ning Tini iki lagi omong-omongan. Lah kok ketekan blontang sing katanya nyele sepeda gawe daftar sekolah anake. Maune sih gak oleh, tapi mergo pinter-pintere blontang ngomong, akhirnya sepedanya sido disileno nang blontang. Lho alah, kowe gak ngerti kelakuane blontang ae. Wis semane iki. Nanti bojoku iki mau rek. Nah, Rini ya kene iku. gabah emang di mata apa? Heh? Di mata apa? Di moto apa ya biasa ya diseret ae rek. Oh gabah tak no. Nah, be nyele cikaris belah iku. Ya kon niku wos. Kon niku termasuk wong tani, mosok gak ngerti sih. Panen ben wis saiki siji. Nek panen biyen niku repot, pengairannya kurang lho. Kurang lancar. Wis aja ate cara mlayu ta. Pengairannya lho, pengairannya. Banyune gak lancar lah, saiki wis diatur mek irigasi. Tibake oleh piro? Heh? Oleh piro? Oleh nek iku. Kok iku ya apa sih? Lah ya iku le nek pitung pintal. Lah ngono asine. Panen ping telu iki. Memuaskan. Oh, Setahun memuaskan. ping telu pinter aja. Menyegarkan, memuaskan. Nah iya. Durung kedele. Iki rencanane tanduri apa jange? Ya, Pak. Tanduri apa? Kecubung. Gawe apa nandur kecobong iki? Enak ngono cek mendem kabeh. Kon niku Saiki kuwi gak usah ya balik dami, Dik, nang pari Lah maneh. iya kan CJ. Iya. Anu, apa wingi iku mari IR terus apa? Lah iya. Ganti. Jadi Mari cek duwe macem-macem ngono lho, Kang. mari IR Raden Mas ngono kuwi. Kok kon niku Pari. lah ya pari, Lah yo Dik. kok untuk Raden Mas Mari bareng. pari kedele terus iku menyok pohong Kala kaspe. pendem. Kala pendem Dik, mayit barang ngono kan. Blakrak sampean niku. Nek dijak ngomong temen niku kok Kon pringisan ae ngono. Aku iki paye mangan. Mari teko sawah ndelok banyu paye mangan kon jak badean ae. Kok Aku kon niku. takon hasile kok gak oleh sih. Engko hasil total mburi lak ngono sing nglupuki piro bayare wong piro lak ngono sih. Kok Iya, nyene gak sampe tandangi dhewe. Mangkane sampean niku aja sembarang buruno ta. lho apa wis tuwek Dik, balung-balung pe arene. Ya ngerti ditandangi. Nah, cuma aku lak sebagai bos lah saiki. Basa apa? Basa apa? Bosok. Bosok apa? Ya ngatur pari lho pertanian iki. Lho aku wong cukup bareng. Alah Kang, adane sawah hektaran, wong sawah sakmono ae. Masih sak cuwi lak diatur ah. Kon niku. Ya nek ngature pinter ya hasilé akeh. Lho iya lah kok nyandang foto mangan wareg. Lah teko sapa itu? Ayo Teko ngomong. sapa? Ya teko makmu. Lah teko wong tuamu. Oh. Ya gak apa-apa saling membantu. Cuma aku pesen ku ngene ae. Kanca ku ya akeh. Wong aku nek kene termasuk wong asli kene. Wong pribumi kene. Wong TIY kene. Cek akeh. Lah ya TIY wong asli kene. Cuma kanca nek rene ya hormatono. Apa kemampuanmu? Iya nek ana ya gak perlu ngoyo-ngoyo sih. Iya. Soale meneh iku nek gak salah ben meneh iku panen ketan kok dhewe. Disuguhi apa iku? Ya tetelno nek iso. Netel ku ya apa sih? Ya netel ya apa? Kok iki wong dewok. Wong wedok gak ngerti netel ki ya sih. Alah aku wis gak kakan macem Kang, ketan ya wis tak dang ngono ae tak kei klopo. Lah iku anu dideplok ngene lesu ngono, Dik. Ditetel. Oh, dilembutno. Dilembutno ya. Mari dilembutno terus. Dibuak nang perapatan kono. Kok mau dilembutno diapakno ya ditetel bek kanca Surabaya teko sing ado-ado. Kayak ngono ketan. Dibunderno iko ta. Iya. Sing kendang iki. Lah iya, mek bunder to kayak udo nek glindingan ngono. Apa arek kok dakno Terus ngawur ae. ditapino. Gandengane biasa tapi kok mbek tetel. Iya enak jane. Waduh. Iki aku ape metu sih, Dik. Soale Nandi? lah ape tuku mes iki apa?
Gawe ngemes iku ta. Iya, gawe ngemes kali. Kok kali dimes. Lho gawe ngemes sawah. Ada ya. Lho, Mangga. Mosok pambil. Ana amat ta? Oh iya iya. lho. Sak blontang. Oh. Iki Oh, aku gak panggil barek bojomu kon panggil. Bayangan lawas. Sapa iki? Wong Ambon ae. Wah repot ambek buta terong ya. Ini ya. Kate panggil barang apa nih? Bener iki ya. Bener iki ya. Gede cilik sik hubungan famili mbak aku. Lah ya apa maneh ngono kate panggil. Lah iya mosok ngilokno aku iki adik peno kenek. Ngilokno aku buta terong lho kaset sih. Aku lak suwe gak tau sambang mrene. Lah iya. Ya apa kabarku waresane lak ngono ta. Oleh pengestu peno, Cak. Lah iya. Tapi aja ure-ure wadine dulur. Gendeng ta? Oh peno ngono. Kon tak kaprok Anane aku iso pisan. ngomong Anak aku iso ngomong dulur sebab peno ku anake Nyai Raki lak ngono. Iya. Iya, pancen ya bener pancen. Ya iya. Tangget dulur ya dulur. Iya. Ya ta, tangget kanca ya kanca. Lah iya. Ya apa perkembangan pertanian nang nggonmu ini? Waduh, nek ngomong gegetutu lho, Cak. Ya pedhek. Iki dimandes. Kuat omong temen ya diguyoni. Ya ngene lho, marakno gak doyan mangan. Loh, ya apa kabare yuk? Yuk kabare apa? Yuk. Ya oleh pendungamu ya. Yuk apa kabare? Ya oleh pendungamu. Lah anak peno Edi Slamet kok sik ono ya? Wo, saiki tambah maju arek. Mosok? Heeh. Tuturane kurang ajar arek iku. Lho, kok iso kowe? Oh, nolong pacul rene. Edi Slamet nolong paculku. Pacule sapa? Ya pacul lho mburi Joko gak pamitan gak balik-balik sampai saiki. Iku arek maju goblok. Oh, arek nyilih pacul gak pamitan gak balik-balik atau maju. Soale dorane lak nduk nggonku ta. Dadi kani nandingno tok ae. Oh, iya ya. Gak ngali-ngali aku bingung ya, wong gelek mrene bingung ya. Lah apa bingung? Lho, lah wong ya apa malah luntas tok-tok ngene. Lho, pengijo. Oh, penghijauan. Pager. Iya. Rene awak dhewe pager tembok gak iso. pager Pager luntas. pager luntas. Iya, ketoke ya rajin. Lah ya. iya. Gaya apotek hidup aku, Cak. Hah? Gaya apotek hidup. Kalau sing mati apa? Lho, Apotek hidup ya apa sih? Lho, dhewe kan ado ambek anu puskesmas. Oh, Dadi ono iya. gerah ngelune sak waya-waya aku gak ado-ado. Ya ono bener ya, niki maju ya. Lah iya padha Pak, mbek aku bojoku arek. Iya. Masa ket manggano suguhan ya? Ya apa? Apa, Lho? Ditetelno. Hah? Ditetelno. Lah nek ono lah apa kate ditawani wong gak loro, ha? Lho gak ngono, maksude kuwi ya. Iya. Awak dhewe lak panen beras ketan ta. Hmm. Lah nek peno gelem ditetelno, ya jane ini bojone, tekoke tak teteli ngono lho. Kon sing lak mimpes balian. Kene beras pira sih sak kilo? Kene gak salah ya beras anyare 275. Lu larangi. Lho. Larangi rek. Ojo guyon apa sih kono kok? Nanduk kono piro? Lho kono ya apa sih? Murah kono. Piro sak kilo kono? Lho, sak kilo iki piro? Coba selawi. Selawi rupiah lho. Lho 100 rupiah? Iya. Sak kilo iku? Iya. Beras apa? Lho, beras kencur. Hah? Jangkut peno kok selop iku apa ngono. Wah, kok di cucu. Lah makane kon lak tak kandhani ta. Lah iku Wis aja nyatur beras barang kok gegeran lah kon iki wah kon iki. peno iku mulan ditiru anak peno diselamet kok ngono pekutak-pekutuk. Kok peno iku? Iki ya apa rupane ono kemajuane. Iya apa sih? Apa? Sik durung tuku kendaraan ae kene. Waduh. Ini sak ya. Takanan lah, tak adikno takanan adikno Kastini. Iya ya. Upama mau tuku kendaraan saiki iso, Cak. Kon iki temen. Lho, tapi aku jaga awak wis tuwek, Cak. Iya ya. Kena angin, Aku wajar. tak kena. Iya ya, tapi apa elek nek kon iso tuku kendaraan lak tambah maju ta? Iya. Sing umum sapa? Iki lho ono kendaraan didol nek kon panjene gelem. Ono ta? Ono. Apa iku? Gak perlu tuku kabeh. Apa? Tuku mure dhisik. Kan enak kon. Kok omongane Dikelompokno. Umur lho gaya apa? bener kok ngomong bare aku gak sungkan bare bojoku. Suka nopo wis tak anggap kaya dulu. Lucune sepeda siapa iki? Lho medak aku. Lho, Iki ya gawe nang sawah-sawah iku. Nek panen ya wong Gawe musuhi ngedeli. kabar. Masih tamen. iya, Ya tumpak sepeda kene ya. bangunan dhewe rupane. Iya. Nyicil ya ben tuku ragangane. Hah? Garis itu terus. Jale. Nah, mula kabeh kudu ngono. Iya. Tanpa Riwayat iki, Cak.
Oh, riwayat. Duit teko ndi asale kan. Gak ngono perlu kon dedes ya. Perlu kon dedes misalnya aku ki maling tak apa? Nek duit sepeda iku teko tetel, Iya. akhirnya sepeda iku gembuk ngono lho. Kon tak kandhani. Apa omongane iku koyo adu nawas ngomongane. Ya sepeda iki ya aku oleh tuku dhewe ya. Iya, syukurlah. Titik-titik ora sing dikumpul. Kabeh tak cilik sedhil apa? Bener Bu. Nek ono perlune Dik sampean ya apa sih, Cak? Wong ngatasi wong sedhil ae pira suwene sih. Wong sepeda iki minangka sikile Dik sampean. Lah kon mosok gak iso gawe teken ae. Lah aku iki semper ta lumpuh tekenan niku. Lah apa kon gawe sikile sepeda iki? Maksudnya adik peno cak ya nek nang sawah panen kedele ge ngangkat kedele, panen pari ge ngangkat pari. Sepedae kon cemplungno sawah ngono ta. Kon iki seneng sora kok. Anane sepeda nayang iki lak kecemplung sawah iku. Lah apa kon dekek sawah? Wong iki nek bathuk jembar ya ngene iki. Iku bathuk ta lapangan iku. Ya apa maksudmu iki? Maksudku ngene lho cak blontang ya, cak blontang wong ganteng anek wong gendeng. Ya rungokno aku rungokno goblok gendeng raki. Ya. Nyai raki. Ya. Kon iki guneman metu teko hero ngono. Gak ngono, aku metu. Aku ngomong lho ringekno. Lah iya, Aku ngomong ringekno sepeda iki minangka sikilku cari bojoku. Nek nang sawah panen kedele tak untingi tak mot ngono tak go mulih. ya tapi titik sikil minangka cek cepet lak ngono. Iya. Ngono ae sikil. Wah, merubah grammar. Ngomong kaya Jiyo omonge. Adek Jiyo padha wae iki. Terus mari adek Jiyo Nasri plus wis. Wis tak oleh gak oleh. Ora apa meneh Perlu kok ngaku dulur aku. Foto sasamut, bojone mut. Ya kok niku. Kenan di sepeda. Tidak alah ngetero anakku lho, ya apa sih? Di ketero nandi. Lho ngetero nang sekolahan, iki lak ujume daftaran ta. Nah, lah nang sekolahan Pak sepeda. Gampang, aja Iya, sampe nyiksa batin anak. Lah, iya. Aku nek sepeda lagi ngetero anak peno sih. Iya. Anak peno titipno prauto tangki. Aduh ndi dititipno prauto glo tetes. Kok niku wong arek dititip. Watase arep potongane gak kalur gak ngidul. Arek iku kena dijago, Bas. Ngono. Jago apane, Cak? Arek iku durung apa-apa wis pinter dadakno. Lho ya diselamet iku. Lho, kon iso maca ABC. Ya, Kok kebacut, Cak? Maca ABC ae kebacut lho iku. wis tak gawe sedina Ya apa, Dik? Kasih Nek kon panjenengan ono sewane ya tak sewani. Ojo, Cak, ojo. Wis tak sewani. Ojo. Oh. Nek sampe kuwi gekno. Apa Mentok, kelambiku tak dekek kene? Lho, temenan. Wis tak kemejanku tak dekek kene. Oh, berarti Jasmu tak gawene. Tuh. Kuwalik. Tambah gondol iku laan. Ungkat biar meja kowe. Oh, lunga-lunga ya kemeja trili kae karo bare. Gak perlu cah, nek sampean gawe ya gawen. Wong ambek dulur ae lapo atik sewan-sewanan iku. Ya wis tokno lah, aku sungkan ngetokno. Tapi aku janji lho ya. Wong peno aku dulur ya. Iya ya. Nek sepeda silin tapi ojo sisuwe. Lah apa sih suwe? Bab ben iki aku ape tuku mes. Alah aku metuk gurune terus balik ngono lho. Jare daftarno. Lah ya lah daftarno ta. Iya. Wis gatek guneman tak peduli aku balik ngono lho. Lah, Oleh kalau wedi tak ilangno iku lho. Piro regane sepedamu? Lak larang omahku ta. Lah nek ngono dolen lho omah peno dolen. Batuan sepeda. Omahan di wong omahe pramuka kok. Wah, pancene peno iku. Pancene ulo sawa peno iku. Oh. Wis tokno ta. Ajuke. Ah, Ono kono bel anyar lho. Bel anyar iki. piro tuku iki? Hah? Piro kon tuku iki? 500. Iku bel semiran iki. Wong bel semiran tang blontang. Iku anu iku. Apa? Anyar iki. Orsinil ta. Iya, gak ursine nih. Apa? Gandekane ya. Ono iso muni lah wis cah. Ya wis tak gawane. Isa delok tutupi sadeli lho. Iya. Mu pas nyelis tutupi gak ono sadeli. Ah, Ayo. iya. Iki mure lang situ lho ya. Ojo sampe dadekno anu. Masalah rek. Lah wong kok awakmu merinci ngono. Aku ngerti mosok aku nyeli sepeda. Budale tak cilik nggawa sadel bali gatek sadel. Ya gak ngono lah.
Ya apa sih bener murah ilang sih tapi lah tak taleni kawat ta. Gak engko tak gandenani mur bapakku torok. Lah iya. Wis tak anggap bantu anak yatim ngono lho. Kok ngene. Enake. Cak, peno kapan bongko, Cak? Peno kapan bongko, Cak? Kandhane. Liyane aku gak kira numpak nomor. Wis tak tinggal. Oh iya. Iso ta iku numpaki? Iso numpak peno, Cak? Kon dhisik numpaki. Iki lak wis kon kon kekno aku lah. Lho, dikekno prosile. Lah yo tak sele. Iya. Soal tak tumpahi tak gendong ora urusanku. Kon gelem ngetutno aku. Ayo, Lah lho apa kok peno? kon iki jak balapan ta ya apa? Gendeng mulai kancane ya. Aku numpahi kon mlayu ngono ta. Ojo nyele kon ojo nyele. Kanyele balik tak jopo. Balik jopo. Wis tak tinggal ya. Sik. Nek belum tulis sepeda nyele ya. Heeh. Tapi bane delokan lho, iki bane denlop lho ya. Heeh. Bane denlop pas peno urupi bane kok. Iya, tapi marsetan. Iya. Iya ta, lah Iya. marsetan ta. Iya. Wong atas Iya, gak kempas iku sing mburi. ya ya mene mbeno cok tuku ban biasa. Ya. Tuku ban atos sih lho, gak ngumpul-ngumpul. Nah kaya dokar. Lah iya, kon iki mosok gak ngerti, ngiri titik. Ya wis. Kawan. Kempas sing mburiku. Kan kok penenge ditangkap baru jawanan. Abroku. Wah, ya apa lho. Ojo digrangsar ae suarane. Lho. Iso lho. Logot lho. Lho. Waduh. Wah, rusak temen sepeda iki rek. Waduh wong nyinting-nyinting ngono rene. Katane kero wis cacakku. Lah teropong kok jaran ngono rene. Teroponge gak ireng, gak soklat, abu-abu. Waduh. Dik. Bapak warane dulur. Gak mungkin didol ya. Yo, asli aku ya percaya, Kang. Iya. Ayo ditoto mburi kene. Ayo. Lah iki lur, bareng ini karo tolo lah ketemu Sokran nah. Nah, Blontang iku teko numpak sepeda. Sepeda silian pisan. Terus kok iso-isone lho, sepeda silian iku didol nang Sokran karo Blontang. Wis talah gak kokro belas. Aku Lah kok mlaku ae? mlaku gak di kendaraan. Wong aku mah ya nurut kali ae. Kon tak pintir kali. Ya ketok Numpak ulune gedebok ta kon. ketok ulune pitik mah lho kok bodol. Kon kiting sakane ono mbleh pitik lah ngono ta. Kon kiting kae kon. Ono sapari biasa mbubuti iwak pitik. Pitik sapari ku masih mbubuti ya gak tuku pitik iku. Lah kepet tanggane. Gak dek lah objeke nok kono. Ya iki dodol pitik, Dek. Iku lho apa ana pitik-pitik jebleng. Dek kan bagian mbleh pitik. Kok dek buru wulune tok. Yo. Dek ngapik wulun tok ki kemucing apa? Oh, bagian perusahaan kemucing, Dek. Iya. Tapi ngawur iki wulune kucing digawa. Ya tapi kucing garong. Kucing garong. Bener iku. Ya apa kabar arek? Oh, waras, arek. Main di? Wah, main dia aku sekon. Wah, kon main badminton ta? Lho, gak ono arek kok main nang ndi ae saiki sing. Omahe ta? Iya, enggak Omahe tahu. dhewe gak kena rilen kon iku. Sing nang Mojosari sapa saiki? Kon iku takon sapa sih lho? Kon nang Mojosari Ya bareng. mbo arek sapa ae kono. Kon lho kok sapa? Iku sapa numpak sepeda? Numpak sepeda lho kok serotakku mendem mbek ni. Oh Cak Blontang. Numpak sepeda kok mungker-mungker gak karuan. Mabuk ta? Pancene gaya, tanpa gaya kan maju ni. Iya. Aku junjulan tiba ping pindho. Pancene lunyu ta lho. Udan-udanan. Tapi gak apa-apa sepedaku dhewe. Pernah gue wis tuwa aja ngebut-ngebutan masih sepeda biasa lek tiba ya loro lah apa cuculan wong. Wah iya, wong mlaku dhewe sempoyongan kok. Lho. Tapi gak sepeda kurang gaya pun iki, gak maju ngene iki. Setire iki waliin dalan isor diwalik ati anak koyo balap iki ngono lho. Dadi aku nyetire koyo kejerungup ngono. Saiki slebor iku bukaan arek saiki gak slebor. Oh, tutupe ban gak ati saiki. Rime diguak. Ngono lho. Lek kate ndadak sikil didukno ngono lho. Nek ngerem sikil didukno nok ban. Ya wis tau tak buak pisan. Ha iya. Tak ada aku kena ruji. Driji coplok situ. Aduh, kok seneng ae. Oh, jadi sadel. Lho, ya apa? Kurang maju peno iku. Kurang maju. Iki numpak sepeda gak sadel. Nah, sadel dicoplok disuwun. Ya.
sadene disuwun. Songon. Disongon lah terus pernah numpak iki. Terus numpak iki. Iya. Sing gak ora sangatno sulapan. Sulapan ngono. Iki lho pelulange sadel copoten. Lak kari pelat ya. Tadi pelatih. Maju iku tumpak ana lungguh ana. Oh, ngono. Iya. Kon niku dhuwur sapa sing ngene? Sing pinter. Sing gak ora sangatno lungguh pelat ta. Kae sempu. Dikai bantal. Nah, bantal lungguh ana. Iya, nek iso ditambahi golek iki ya. Iya. Kon jangan ono hotel. Hampir sepeda jet iki. Lho, ya apa? Ijo. Iya, pancen. Iku lha apa balik kok tompo ae? Hah? Balik kok tompo ae lha apa? Kadek Kan baut e, Ben. nolekno baut barek mure gak anu. Iya mang tak taleni pedot-pedot ae. Iki coplokan gak ada pedal. Gak ada- Maju lah iki. Kadek pedal Gak ada pedal. Lah terus dipancik ndi? Lho, disorong sik. Hah? Kanggo njoglek tok lho. Terus ditumpaki wis mlaku. Arek iki cak enteng iki gene man. Lho, gak maju blas ngono. Lah nyorong sepeda terus wong aku asmae. Lah pedotno kono aku. Iku nek kapan ngengkel dituntun. Oh, Nek kapan jojok ditumpaki. Oh, Reme dicoplok jojok terus ngono lho. Tapi nek repot-repot tuku nae mari. Timbangane kon muruki aku terus. Gak ngono, saiki ya lek panyereme gak patek makan, lek jalan iku njojlok kudu larat. Peno mloroto menisor ya. Sikile ditepakno lemah. Sroet dadi iso ngerem ngono lho. Digosero lemah, mandat sepeda. Sepeda mandek. Sepeda mandek. Pokokku besek. Kok niku. Kon mulo soro tok ae kon. Gampang wae sepeda penuh kan reme. Gampang nek sepeda jojok gak direm, gak iso ngerem. Klambi dicoplok. Nah digubetno nang nggone sepak. Mandek sepeda. Aku gak tek klambi. Gak. Iya sing ro. Disangkano awak dhewe iki sepedaan iki ya. Iya. Model sing gak ro sangkano wong Dayak. Wah kon niku. Gak iki mantu. Jadi kabeh wis tak perlengkapi sepeda. Aku ya kabeh otot-otot lan. Apa sih otot-otot? Undangan iki. Undangan. Undangan otot-otot. Cara ndure ku otot-otot ya. Iya. Diajat ini. Iya, aku kan gedekan barek Pak Mayi lho. Mayi Wong Madura lho. Ya balik notoke gak apa-apa. Hah? apa nek godhong otot? Godhong otot kon sakno nyebuli ta. Otot-otot iki buruan. Kate gowo ke susu. Iya. Iya, terus ya apa? Lah makanya aku ya njaluk tolong kono panjene iya ta. Utang duit mesti utang duit. Iya, tapi ono tanggungane. Gendeng ta aku gak wani Pokok ndi sing ono. tanggungane. Iya ya gak cuma Lah iki ngene lho. Sepedake kabeh tak dol jane. Sepeda. Iya, ya sepeda iki ya. Ono duit piro sih? Kurang piro kono ono duit piro? Aku ono dhuwit 40. Ya iku tak silie. Heeh. tak sini sepeda iki jeng gawa aku. Iya. Duit galakno Kartolo. Iya, aku nggo pentil ae ya. Iku padha kon berseni aku. Wong aku iki butuh dhuwit, malah dhuwitku kon Wis jaluk. pira? Masa lek bawa 40 kurang. Iki ben jake dipek tonggo sebelah iki. Iya, pira? Lho dipek. Hah? Lek dipek jokekno lho. Dituku. Oh dituku. Pira? Dinyang pira? Aku njaluk 500 juta. Pira-pira? 500 juta. Sadurunge dodol sepeda, periksa nang sumber porong dhisik. Iya. Iya. Terus gendeng ta waras ngono lho. Wes sepedane njaluk 5 juta. Tuku ndi? Tuku ndi? Iya tak tukune wis. Iki delok napa balung-balungan Don. Lho, balung-balungan. Wis kene tukune. Pira-pira? Hah? Wis 20.000 wae wis. Heh? 20.000 wae lho. Oh, wis tak kene dhuwit 50 lah wis Wis bapak. 17,5. Betul setengah. Kok niku tuku trasek kaya apa niku? 17,5. Wis 30 tajang Ya, pon. 30. Yes. Padha kanca. Kapan sih? Wis dua ono. 5 ya? Dua ono Dek. Wis oke. Wis. Piro 30? Iya iki lho. Sing duwi sapa kok? Sokran. Aku. Aja diroyo ngene iki lah. Sokran. Aku duwe. Ini enggak tahu urus sepeda. Oh, rebutan ae. Wis ya. Wis iki dhuwit gawon 20, berarti kurang 5 ya. Kurang 5. Engko 5 tak pedhut nang omah rono. Kon jam piro rono? Wis tak aku sak jam-jame wis. Yo sailinge ta. Iya, yes. Iya. Ya, dadah. Lah lanjut iki lur, Basmani kan ketekan Sokran karo Kartolo sing goncengan Pak sepeda. Sepeda sing mau lho sing tuku teko Blontang. Lah terus cerita, nek tuku sepeda teko Blontang. Dek kene Basman protes. Lah Basman merasa iki sepeda dheke kok wah malah ribut wong-wong iki. Ributnya saya lucu, tapi masih lucu. Iki ribut jenenge. Wis aku gak melok-melok wis semaan dhewe ae lur. Ngene iki apa? Sing suara aku dhewe.
Ape tuku mes, ape tuku. Waduh. Apa sih rek kon niku? Lah, kon nduk teng embong ae. Mosok kon niku gak ono weng. Gak ono wong. Oh. Tolo gak direm lho. Oh, kurang tapi galuan. Karo biasa ae. Biasa ae lah kon Bele anyar iki bele. Anyar. Lho, sepeda iki oleh ndi kon iki? Lho, tas tuku. Aku sing tuku. Ojo bringisan kon lho, ojo bringisan temen lho. Aku sing tuku kok. Aku tuku iki ngono sepeda iki ngono. Ngawur. Aku tas tuku sajine karo tolo. Tuku nang Blontang. Hah, tuku nang Blontang. Tuku blontang. Iya. Wah, kurang ajar kintel ya. Lapo? Ngene lho, iki sepedaku. Tak blontang nyilih sepedaku. Iya. Terus didol kon, ngerti ya? Lho gak ero Gak urus. Oh, harus kene sepeda iki tak ngono. Lho iso. Oh, ngawur ae. Lho iki lho. Cak. Bener ku ya apa lho Cak? Apa lapo kon mendeli? Apa bedeli? Lah urusan apa kon pendeli? Pelak nyilih sepeda memang. Lah ya nyele. Ganti sepedae. Lah kon seleno. Iya. Lah durung tak balekno. Lah apa kon takono? Lah iya nang jero balik aku ditakon Bisa tak balekno. Ganti sepedae. Engko dhisik ta. Kok dhisik tae. Kok petentang. Lah apa kon petentang. Ayo. Arane petentang sepedaku nduk arek iki apa? Lho arek sapa? Wis sokran iki apa Kartolo? Padha nyilih kok dolang sokran ngono iku. Ayo. Lho kon lak tak kekno kono. Lak tak dol kon. Lah iya. Cetek kenapa gak kon ganti? Barangnya ketoro ae. Dadak ganti cetek. Ganti nang. Aku nek goblok. Ganti, Mas. Lah opo sepedaku cetek diganti lho lah opo? Saya gak ketoro. Ngene. Oh, tidak ketoro. Ketoro temen nipu aku lho iki lho. Saiki terang-terangan ae bener medenteng niku salah, medenteng kok salah. Salah kok medenteng. Kon iki apa? Iki ne sepeda sapa? Sepedaku. Lah iya. Terus persile. Tak silih tak dol iki. Lah iku bener salah iku. Kekarepanku iki bener. Salah iki, sing salah iki. Lah apa salah? Kok gak koncet maneh lho iki. Bacahe wong liya kok dicek maneh. Wis pokoke nek ngene aturane gak trimo Cak. Taruh foto polisi. Temen taruh polisi nek ngene. Kon repot to. Iya. Caro. Ayo. Sepurane Oh. Ayo, duwe. Mana kene? Dia apa? Duit ku ndi? Iki sepeda jalur Baseman. Lah duit ku ndi ro peno? Lah man kon dekek ndi niku? Duit tuku peno man. Sing piro? Sing 20 sawi. Iku lak duit teko Kartolo. Iya. Kon lak ditang aku 5. Kubur ya di sepeda. Ayo. Kene duwe. Halo, sepeda balik. Tak gawe. Aku gak sengkono, Bapak. Potongan kayak nyai raki. Wis ya lur, suwun wis nonton video iki sampai akhir. Iki anjen cerita sing gak karu-karuan kintel ngumpul nang warunge Blontang iki lho sampai sepeda didol sampai akhirnya karo Basman. Wis lur, sakmene ribut-ribute sampai bertemu di episode selanjutnya.